Pak Min, Apa? biyen sampean apa tau sekolah TK? Mas, biyen iku Mas. Ora enek sekolah TK kuwi gak enek, Mas. Terkecuali SR. Iku enek. Oh, Gak enek biyen. berarti ora iso nyanyi nek ora tau sekolah TK lek ngono. Piye to sampean iku? Aku lho dilairne mbok perlu iso nyanyi. Kecil lak nyanyi kuwi. Walah, Prat. Lho. Piye iki? Aku lho tas project wis nyanyi. Lah opo wis. Wah, iku ora nyanyi, iku jenenge nangis. Ya wis tak anggap nyanyi ngono wujude ya tangga-tanggaku ngelokne anake sapa kae nyanyi. Lah, mari ngono aku krasa di wae gregel-gregel ngono Mas. Aku tak rasakne kok asin-asin gurih, aku langsung meneng nyanyiku. Asin-asin gurih. Apa serintil apa-apa? Ora ngerti sing penting iki kok tak rasakne asin-asin gurih aku terus meneng nyanyiku wis leren aku nyanyi. Ngrasakne ku enak. Terus diempot. Ya, tak empot memang iki. Oh, iku disusoni, dikai asi jenenge. Ngasih to kuwi. Asi. Mila saiki gak Sampeyan ngerti asi apa ora? iku jenenge iku asih kuwi air susu ibu. Oh, ngerti lho jane. Lah, wong aku apa piye to sampean? Wah, dijak guneman ditinggal ngerokok tok rek. Ya gak apa-apa sampean tekon kok kudune tekon sing bener. Ya tapi ora nyelikuri ning kancane ngene ya. Lah katene ate nyelikuri wong aneh tekonmu. Asi ku mang lho piye asi kok iso roh asi sampean. Ya kuwi asih ki mengke tak jelasno air susu ibu. Mulane aku iso pinter nyanyi kuwi mengke mulai ya duwe asih kuwi mau ngono lho. Mulane tas project langsung iso nyanyi. Oh, pantesan kakean asi untune arek siji. Lho sedangkan ku lho Mas. Diarani asih ku mengke. Dilindungi badan hukum Mas. Badan hukum, Iya. lindungi badan hukum. Lah BH kuwi. Kotang kuwi. Oh, lah iya iku. Mangkane kuwi dilindungi badan hukum sing kaya ngono kuwi prastis. Umpamane ku lho sing tertentu kaya wong liyane lak sampe kuwi ngewangi nyekel Mas. Lah gak dipecel mek kampak karo wong tuaku mbok ya. Praktis iki piye maksudnya? Iku nyaman Mas. Penak lah. Makyo digowo ning pasar, gowo ning ladang, gowo ning ndi ae penak. Karek nyo. Karena apa? Kuwi ya gak gampang nyeplot, gak gampang basi, gak gampang gledek Mas. Dadi sewaktu-waktu aku njaluk ya karek nyo. Nyo. Lah kok yang jare sampean ekonomis barang ya apa maksudnya? Maksudnya ekonomis iki murah Mas, enggak usah tuku ngono lho. Wis enek sumbere dhewe ngono lho. Oh, rada edan iki. Lah dilindungi badan hukum iki piye maksudnya? Ya BH kuwi Mas. Jadi dilindungi BH iki sapa-sapa ki gak oleh nyekel sembarangan. Nek nyekel sembarangan ya dihukum to Mas. Buktine wedhus sapi lah gak diwehi BH to. Sapa ae oleh meres, oleh ngemi iku lho. Ya ora muring-muring. Ora muring-muring kan iku mengke wis dilake kaya iki kan dilindungi badan hukum BH kuwi mau. Saiki balik ning nyanyi ku mang. Sampeyan iso nyanyi tenan ta ora kok bahas susu malah. Enggak masalah nyanyi ku mulai cilik aku kan iso nyanyi. Gak iso nyanyi. Masalah tentang nyanyi ku lah tak pikir kok jangan kuwi Mas. Wis ndang madhep rene nyanyi tenanan. Tenanan iki. Yo. Apa aku makin kok nyanyi. Wis lek sampean ngomong pinter nyanyi ndang nyanyi. Nyanyi to? Iya. Bintang kecil di langit yang hitam amat banyak menghias angkasa. Hop. Ini apa? Kok nek langit yang hitam iki piye maksudnya? Lah wujudnya lintangnya metune bengi tak wasi gelap kok. Ya hitam to. Piye iki? Ning ndi iki langit iki biru. Nah, terkecuali lintang awan metune langitnya biru.
Kok iso iki piye? Oh, gak iso piye? Enggak, aku pinter nyanyi. Bintang kecil di langit yang biru. Ya metune lintangi awan biru. Ini malam kok bengi, gelap, hitam. Iya ya. Ya, gak percaya. Berarti guru TK aku goblok. Ya jelas guru ketika aku biyen goblok lak marahi ngono wong aku bengi tak delok hitam kok lintangi langit e. Piye iki? Terkecuali metune lintangi awan, baru saya katakan biru. Liane. Liane. Iya. Ayo, oke. Pinter nyanyi. Cak tik duk tik cak. Tak tik duk tik cak tik duk. Tak tik duk tik cak tik duk. Tak tik duk tik cak tik duk. Dak dik duk nyanyi apa kan mau dak dik duk cintane. Nyanyi iki kudu enek rete, mosok langsung nyanyi. Sedangkan nada D, nada C, enak. masuk ndang tenanan. Rep Yo. apa? Kok dak dik duk tak balang sandal nang. Tak tik duk tik tak tik duk. Tak tik duk tik tak tik duk. Oh, Piye to iki? nyanyi ora dak dik duk nyanyi. Oh, nyanyi ra. Oh, iki jareku kan tabane dhisik ngono lho, jareku ngono rete dhisik pertama nada. Langsung. Iya. Ayo, oke. Ada anak baru masuk sekolah pakai baju biru, rambutnya ekor kuda. Saya naik kereta duduk di muka. Oh iso iki lho sampean kok ngono iki lho. Saya naik kereta duduk di muka aku gak oleh iki lho. Ora ngono. Masa ada anak baru langsung pindah ning kereta kuda iki piye maksude? Nyanyi ku ngono kuwi kok. Ulangi sing bener. Ya, oke. Ada anak baru masuk sekolah pakai baju biru, rambutnya ekor kuda. Kudane mbae sangke lho. Saya naik kereta, saya duduk di muka. Mukae mbahmu iki. Maksudku bukan ini. Wah, iku Loh. ning ngarep ben iso aku ngono delok Mas. Sampe ngerti muka apa ora? Bahasane memang muka ki muka, Mas. Lah iya lek muka lu kudu muka-mukake mbae dilungguhi goreng-goreng. Yo wis jelas aku ki masukku ning ngarep ben bebas masih ngengen ngono lho. Wong ora jelas iki isone mek ngeyel dibenerno ora gelem. Ngono kuwi kok lak muka kan iku bahasa. Jare sampean pinter nyanyi iku sapa sing ngajar? Ora nek sing ngajari Mas, kuwi pikir aku dhewe iki waktu kuwi. Karena aku pinter sik cilik wis pinter ngamen, Mas. Tibake tukang ngamen. Iya, aku memang tukang ngamen. Pokoke ngamen ki Mas. Maki ning gone wong-wong tangga-tangga ki tak ameni kadang kala yo ning pasar, maki tukang becak yo tak ameni wong dokar tak amen pung iku lho, nggo pegon lho, aku yo ngamen Mas ngono kuwi. Ngamen keranjingan ya sembarang wong dienggo iki ngamen. Sing penting kan itu penghasilan to Mas. Ngene kuwi entuke ya akeh. Ya lah kadang kala Mas lak rame to, lak rame ngono kae. Aku ya entuk 200 sampai 300. Nyelek sepi. Ya lak sepi Mas iki sampean tak dudoi, tak wiro sampean lak sepi Mas. Sepi tenan to. Aku wis entuk 4 juta 5 juta Mas. Malah, Iya. lho. Piye to iki? Wong ngamen iku lek rame akeh wong iki kudune tambah entuk akeh. Ora malah akeh lek sepi. Iki piye maksude? Ini Mas. Karena lak sepi wong aku ndelok wong ngiwon genek wong to. Karena ning kono ki tak wasi kok enek TV. Enek laptop. Aku buka seloroan sret, tak delok kok duwe. Tak embat Mas. Tak embat. Iku nyolong jenenge duduk ngamen. Piye to Mas iki? Iki kan jenenge sepi piye meneh wis kadung kantuk penghasilan. Yo saeneke to sampean iki. Bajigur iki. Ngene iku gak tau konangan sampean. Gak tahu Mas.
Karena ini makin polisi menengai Mas. Aku nggak bawa barang-barang yonganan, anak ngiwok ngiri, mau menengai polisi. Polisi apa ngono kuwi? Paling ngono iku polisi sing mlebune polisi entuke nyogok-nyogok ngono, roh maling meneng ae. Ora, meneng ae kuwi. Aku makin gongel, mestine sing tak gawa iki gak ero kuwi menawa. Meneng ae. Oh, jojo polisine entuk bagian paling. Lah polisi tidur loh, Mas. Walah, polisi Sorry, tidur. Mas, sorry.